线路输入。 Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa dzurriyyati ahli baiti. Jami' ikhwani minal anbiya wal mursalin awliya syuhada wa salihin sahabati wa tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin syahadil qadri jalani. Qad sallallahu alaihi wasallam ila hadrati jami' ahli kubur minal muslimin. من مشارق الأرض إلى مغربها وبحرها أنما فنقصا إلى آبائنا وأمهاتنا وجدتنا وجدتنا مشايخنا ومشايخي مشايخنا وأساتذتنا وأساتذتنا لمن له حق علينا. وأنا خصوصا إلى حضرة Mbah Kiai Azhari Marzuki, Mbah Marzuki, Mbah Kiai Ali Ma'sum, Mbah Kiai Assalamualaikum Ma'bud, Mbah Kiai An-Nawawi Ad-Dimashqi, Mbah Kiai An-Nawawi Al-Bantani, Mbah Kiai Badawi, wa jami' mu'allif al-kutub al-mu'tabar fi ayyi majal khusus mu'allif hadzal kitab al-Imam Jalaluddin Ibnu Kamil As-Suyuti. Taghammadahumullah bi rahmatihi wa askanahum fasiha jannatihi wa nawwara adrahatahum bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Babul Asyir. Betul? Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku al-babul asyiru, bab kang kaping 10. Nang di fi fadilatil jumu'ati, ing dalem nerangaken fadilahe Jumatan. Wa qala lan ngendika sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Sayyidul ayyami yaumul jumu'ati. Sayyidul ayyami utawi gustine pira-pira dina iku yaumul jumu'ati, dina Jumat. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku irtasala lamun adus sapa man yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat, kufirat mongko den lebur anhu saking man apa zunubuhu pira-pira dosane man. Ora mukur dosane sing kesalahan-kesalahan biasa juga di ngapura khoto yahulan pira-pira keluputane man. Dunub mungkin sudah sesuatu yang haram kemudian dilakukan. Nek khotoya mungkin makruh, tingkatan makruh kemudian dilakukan itu khotoya. Sing disengiten ing Gusti Allah dihapus termasuk. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane inna yaumal jumu'ati, sak temene dina Jumat, wa lailataha lan sak temene wengine Jumat iku arbaatun ana papat wa ishruna lan 20. Papat tambah 20 24 apane? Saatan jami. Ya'tiqu hale merdekaake sapa Allah Gusti Allah fi kulli sa'atin ing dalam setiap jame 24, dalam setiap jamnya Allah memerdekakan min hadi atiqin ing 600.000 budak, 600.000 budak.
memerdekakan minan nari saking kena geni neraka. Nah niki hari Jumat itu satu hari ada 24 jam. Dalam setiap jamnya Allah akan memerdekakan 600.000 budak. Memerdekakan dari api neraka, maksudnya membebaskan dari api neraka. Wa qala lan ngendika qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane man taroka al jumu'ata min ghairi uzrin falyatasaddaq bidinarin. Man utawi sapa-sapane wong iku taroka lamun tinggal sapa man al jumu'ata ing salat Jumat. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu ing 1 dinar fanisfi mongko sedekah kelawan setengah dinar. Nah, dinar itu nama 4,25 gram. Jadi nek ninggal ke sholat Jumat tanpa uzur 1 kali ya, berarti itu nek tanpa uzur kok meninggalkan sholat Jumat iku becik sedekah 4,25 gram emas. Sak grame piro saiki? Sak grame 400.000. Berarti 400 ping 4 disit piro? 4 ping 4 16 ya, berarti 1.600.000. Next seperempat dari 1 gram berarti 100, karena 1 gramnya 400 ya kan? Berarti seperempatnya 100, berarti 600 ditambah 100, 1.600.000 ditambah 100, berarti kalau meninggalkan sholat Jumat 1 kali tanpa uzur sebaiknya memberikan sedekah 1.700.000. Nah, gue ngelebur itu fa'ilam yajid. Kalau tidak punya fabinisbi moko setengah dari 1 dinar alias setengah dari 1.700.000. Pintar. Berapa? 850.000. Ya, 850.000. Salat Jumat ini penting. Nah, engko nek tekan 3 kali berturut-turut itu ono sing ngendikake salat Jumat tanpa uzur 3 kali dikatakan kafir, ya. Nah, untuk nebusnya pakai apa namanya? Sedekah. Dinar itu untuk emas, kalau dirham untuk perak. Nek
1 dinar tadi 4,25 atau 4/4 emas. Next 1 dirham 6,1 gram perak. 6,1 gram perak itu 1 dirham. Emas 1 dinarnya 4,25 gram emas. 1 dinar emas. Nek 1 dirham perak, 1 dirham perak itu sama dengan 6,1 gram perak. 6,1 gram perak itu sama dengan 4,25 gram emas. Itu nilainya sama. Ya. Pun nggih. Lanjut, waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa man ninggal salasa juma'in ing telung salat Jumatan. Tahawunan krana ora uzur, tegese tahawunan krana ngegampang. Biha kelawan salat Jumat 3 kali itu ngegampang. Toba'a mongko ngecap sapa Allahu Gusti Allah ala qalbihi ing atase atine man. Ngecap ki maksudnya apa nih? Apa dianggap kafir ya? Sebentar. Bukan Jumat. Di situ di syarahnya gimana? Jumat. ngecap ai khatamallahu alaihi wa ghasyahu wa manahu al-tafahu. Oh, cuma makna sama. Khatamallahu alaihi wa ghasyahu. Wasyahu ngecap wa manahu lan nyegah sepala iman. Nah, di belakangnya nanti dicapnya di belakang ada penjelasan. Min ghairi udhrin kutiba minal munafiqin. Ada yang menganggap akan ditulis atau dicap menjadi orang munafik. Ada keterangan yang lain dianggap kafir ya, kufur. Tapi ini dicap itu bahasanya arahnya dicap atine jadi munafik. Lanjut. Jadi orang yang meninggalkan 3 Jumatan karena gegampang alias apa ya, menggampang bahasa Indonesia ya Pak? Menyepelekan, maka Allah akan mengecap, menyetempel hatinya. Nah, akan dijelaskan stempel apa, stempel kafir apa munafik. Nah, di belakang wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa-sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa man salata jumu'atin ing 3 salat Jumatan min ghairi uzrin. Ini makna dari tahawunan itu gampang. Min ghairi uzrin, saking tanpa uzur alasan. Kutiba mongko den
dan tetepake sapa man minal munafiqina saking golongane wong-wong munafik. Munafik nerakane paling bawah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku mata lamun mati sapa man yaumal jumuati ing dalem hari Jumat. Ketika orang mati di hari Jumat au lailataha utawa ing dalem wengine dina Jumat. Meninggalnya pada hari Jumat atau malam Jumatnya, rufi'a mongko den angkat anhu sangking man opo adabul qabri siksa kubur. Barang siapa yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat, maka dia akan diangkat siksa kuburnya, alias tidak disiksa ketika masuk di dalam kubur. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku qala lamun ngucap sapa man yaumal jumuati ing dalem pas Jumatan li sahibihi maring kancane man wal imamu halai utawi imam iku yakhutubu lagi khutbah sapa man ngucap ansit ing lafal ansit kuwi artine diamlah. Nah, jadi barang siapa waktu Jumatan itu mengatakan ansit, mengatakan diam kamu kepada temannya padahal imamnya lagi khutbah. Nah, nanti konsekuensinya di belakang. Au takallama utawa guneman utawa berbicara sapa man au abasa utawa dolanan atau bermain sapa man au asyaro bahkan isyarat sapa man dia di kelawan tangane man au biroksihi utawa kelawan sirai man, berisyarat dengan tangan atau dengan kepala mengangguk-angguk. Nah, konsekuensinya atau hukuman takzirane faqat lago mongko teman-teman sia-sia Jumatane. Faqat lago mongko teman-teman sia-sia sapa man, alias Jumatane man. Jadi kenapa mengatakan ansip itu tidak boleh ketika imam sedang khutbah? Karena akibat dari kata ansip, kata diam itu akan berakibat pada orang yang berbicara atau yang mengatakan diam itu tidak mendengarkan sebagian kalimat yang diucapkan oleh khotib, atau orang yang dimarahi orang yang disuruh diam itu juga waktu itu konsentrasinya langsung ke orang yang mengatakan diam kamu gitu, diamlah, alias kalau begitu dia yang disuruh diam tidak mendengar sebagian kalimat yang diucapkan oleh khotib. Jadi dua orang itu jadi tidak mendengar, dirimu sendiri atau orang lain, atau bahkan atau orang yang diperingatkan, atau bahkan orang lain di sekitar orang yang diperingatkan. Jadi nenek mana kan imamnya khotibnya lagi berkhutbah, kamu diam kan gitu. Maka kamu nggak mendengarkan khutbahnya, orang yang diperingatkan tidak mendengarkan khutbahnya, orang yang di sekitarnya juga terpengaruh. Jadi tidak bisa mendengar ucapannya khotib. Begitu. Makanya kata diam pun yang itu baik
menurut kita agar orang itu tidak bermain-main atau anak itu tidak bermain-main, itu pun tidak diperbolehkan. Ansit, diamlah, itu nggak boleh karena akan berakibat banyak tadi itu. Begitu ya, apalagi kemudian dirimu sendiri yang berbicara atau bermain-main, isyarat saja tidak boleh. Isyarat ngangguk-ngangguk sirah dalam arti iya atau gimana itu ya, jawab iya. Itu ketika ngangguk itu mestinya konsentrasinya pada selain khutbah, kecuali ngangguknya krono ngantuk. Nah, tidur dengan duduk itu yang tidak pindah posisi, itu tidur yang sebenarnya tidur kayak tidur apa ya, ayam. Dia tidur tapi masih mendengar. Belum tidur apa? Ya tidur ayam. Ketuk. Ya itu. Ya kalau bisa ditahan. Ojo sampai. Nah, soalnya dikhawatirkan nanti posisi bokongnya ngangkat. Posisi bokong udah pindah ngangkat. Nah, dimungkinkan bisa terjadi keluar kentut. Nek wis ngentut ganggu wong liya juga. Apa meneh entute moline seru. Dot. Ya, akhirnya malah kanca-kancane do guyu, ora konsentrasi mendengarkan khutbah. Waman lan utawi sapa-sapane wong iku laho lamun sia-sia sapa man, lamun loho sapa man fala jum'ata, mongko terhitung tidak melakukan jum'atan. Fala jum'ata mongko ora ana jum'atan iku maujud sempurna. Fala jum'ata mongko ora ana jum'atan iku sempurna lahu kaduwe man. Jumatannya dihitung, tapi seperti kemarin lah ya, la sholata li jaril masjid itu maksudnya ya tetap sholat sah, cuman ora fadilah. Seperti yang di sini la jum'ata, fala jum'atalah itu ditambahi sempurna, ora jumatannya ora sempurna. Jadi jumatannya wis jumatan, tapi kama salil himari yahmilu asfaro walladhi yaqulu lahu ansit laysat lahu jum'ah. Isnanya la ba'sa bihi wa wasna faqad laghat intah wa qala wa bil ansit faqad laghat wallahu al ismu. Jadi lahu itu adalah dosa. Fala jum'ata itu, fala jum'atalah dikauli kanjeng Nabi. Wal manfi dikauli sallallahu alaihi wasallam fala jum'atalahu ai kamalul jum'ah, tidak sempurna jum'ate. Wa qala lan ndika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane ghuslu yaumal jumu'ati utawi aduse dina Jumat iku wajib sunnah muakkad. Ngene maknane ala kulli muhtalimin, ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang
wis tau ngimpi metu mani ya. Ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang bali. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku adroka lamun nemoni sapa man al jumu'ata ing salat Jumat, falahu mongko iku tetep kabeh man indallahi ana ing ngarsane Gusti Allah ajru mi'ati syahidin utawi ganjarane wong 100 mati syahid. Man adraka al jum'ata ing salat Jumat, orang yang melakukan salat Jumat mendapatkan pahala 100 mati syahid. Hadza utawi iki iku al-babul haji ya asyara, bab kang kaping 11 di fadilatil masajidi ing dalem nerangake fadilahe pira-pira masjid. Kala ngendika sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane al masjidu utawi masjid iku baitu kulli mukminin, umahe saben-saben wong mukmin. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane idza raaitum arikalane wis ningali sapa sira kabeh ar-rajula ing seseorang mulazimal masjidi kang netepi masjid, kang tukang ning masjid, senengane ning masjid. Fashhadu mongko neksenono sira kabeh lahu kaduwe rajul mulazimal masjid neksenono bil imani kelawan iman. Ketika kalian melihat seseorang kok senengnya nang masjid, saksikanlah bahwa dia termasuk orang yang beriman. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan orang yang mulazimal masjid itu mendapatkan fadilah yang termasuk oleh Allah akan dinaungi oleh naungan atau mendung yang pada hari itu tidak ada naungan kecuali naungannya Gusti Allah yang dina kiamat. Mulazimal iki ya maksudnya arahe ya senengane ning masjid. Ngopo nek ning masjid? Nek ora salat, zikir dan sebagainya. Orang yo ngukur ning masjid, ngukur apa? Turu utawa apa kuwi jenenge melu tipis ora. Tapi ning masjid yo mulazimal itu maksudnya beribadah. Ngendikane Kanjeng Nabi, man utawi sapa-sapane wong iku takallama lamun ngobrol sapa man, guneman sapa man dikalamit dunya kelawan obrolan dunia fil masjid ing dalem masjid. Ahbata mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah amalahu ing amale man, nglebur arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Jadi nek ngobrol tentang dunia kok neng masjid, amal ibadah yang baik akan dilebur. Amal ibadah yang selama 40 tahun. Nek wis kadung yo kan banyak fadilah-fadilah yang lain dikumpulkan lagi. Nek wong duwe ilmu kaya ngono kuwi. Jadi wis kadung terjadi pernah melakukan seperti ini ya langsung cancut tali wondo, ambil ada banyak amal yang bisa mengembalikan amal tadi, amal yang hilang tadi. Wa qala lan ndika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Ngendikane innal malaikata satemene pira-pira malaikat iku yatakarrohuna dadi sengit sapa dekne kabeh malaikat dadi sengit minal mutakallimina saking wong-wong kang padha ngobrol fil masjid ing dalem masjid bikalamil lagwi kelawan ucapan ora kanggo gawe. Lanjut, masjid itu mana batasannya? Masjid itu yang bisa untuk iktikaf ya dalam ini. Kalau serambi, oh masih aman. Ya itu kalau dilihat dari tempat iktikaf itu di masjid ya di dalam masjid ini. Kalau mau di sana mau dikatakan masjid berarti masjid, tergantung orang itu mau mengatakan itu masjid atau bukan. Kalau itu masjid ya masjid, kalau itu serambi memang ditujukan untuk serambi oleh takmirnya misalkan, itu berarti di luar masjid. Neng omah karo neng eper beda pora, ya beda. Yang melebu mengumah apa ya nang eper tok? Ya enggak ya, ya masuk di rumah. Nah rumah dengan serambi rumah ya beda. Beda istilah, beda maksud. Nah makanya di masjid hati-hati juga. Terus masuk di dalam masjid hati-hati. Bikalamil ladzi man yatakarramu minal mutakallimin fil masjid bikalamil wal juri. Wal juri itu lacut. Lacut kuwi bisa dikatakan saru. Nek ngomong saru neng masjid kuwi malaikat sengit banget. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane syarrul biqa'i utawi paling elek-eleke tempat. Syarrul biqa'i utawi olo-olone panggonan iku aswaquha pira-pira pasare biqa. Wa khairul biqa'i lan paling bagus-baguse panggonan iku masajiduha pira-pira masjide biqa. Maksudnya tempat yang paling jelek adalah pasar, sedangkan tempat yang paling bagus adalah masjid. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane idza dakhala arikalane mlebu sapa ahadukum salah sijine sira kabeh mlebu al masjida ing masjid fala yajlis mongko aja langsung lungguh sapa ahad. Aja langsung lungguh hatta yusolliya sehingga nglakoni salat sapa ahad rakaate ing salat 2 rakaat. Jenenge salat apa Mas? Iya, tahiyatul masjid, menghormati masjid. Nek wis kadung lungguh jenengane ora tahiyatul masjid. Engko dadine bisa qobliyah. Nah, misalkan wong kuwi biasa salat li hurmatil wudu juga 2 rakaat untuk hormatil wudu. Bar li hurmatil anu dulu tahiyatul masjid dulu. Tahiyatul masjid bar kowe li hurmatil wudu bar kowe qobliyah lengkap. Tapi ya minimal adalah ya tahiyatul masjid tadi. Tapi ora kalah gede ganjarane kuwi qobliyah karo ba'diyah. Dadi salat rawatib kae salat sunat sing termasuk gede pahalane. Jadi nek misalkan awak dhewe ngerasa salate bolong-bolong biyen apa misalkan utawa bolong-bolong dari segi kekhusukannya lengkap salate tapi akeh sing ora khusuk ya mesti akeh ya. Nah, untuk menutupi bolong-bolong ora khusuk kuwi adalah dengan cara menambahkan salat rawatib. Karena salat rawatib itu ya gede. Bahkan ngalahke salat tarawih. Nah, jadi nek bar salat isya kemudian salat 2 ba'diyah salat isya itu justru didahulukan. Kalau bisa itu didahulukan dulu salat walaupun ketinggalan tarawih kok nututi.
gitu. Karena antara tarawih dengan apa namanya ba'diyah atau qobliyah itu tinggi nilainya, tinggi ba'diyah qobliyah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane irtafa'at dadi keangkat. Oh ngene, irtafa'at munggah. Irtafa'at munggah ngono wae. Apa al masajidu pira-pira masjid, ceritane masjide munggah syakiyatan hale wadul min ahliha madulake min ahliha saking ahline masajid alladzina yaiku ahline masjid yaiku wong akeh ya takallamuna kang padha ngobrol sapa alladzina fiha ing dalem masjid, ngobrol bikalamid dunya kelawan obrolan dunia. Fatastaqbilu mongko menghadap ha ing masjid alias menyambut ha ing masjid sapa al malaikatu pira-pira malaikat. Fatakulu mongko ngucap sapa malaikat irji'i, ngucap karo atau ngucap masjid sing munggah wadul, irji'i baliyo sira masjid, baliyo sira faqad bu'isna mongko teman-teman wis den utus, saya sudah diberikan tugas. Ora usah wadulnya wis ngerti, wis ditugasi. Fakot bu isna mongko teman-teman dan utus sapa kita bihalakihim kelawan ngurusak maring dekne kabeh alladzina yatakallamuna fiha bikalamid dunya. Pak tukang jero masjid apa nang jaba masjid? Nang jaba. Ya mau kae kalau takrifnya atau definisinya masjid adalah tempat iktikaf ini ya ini masjid. Kalau luar bukan masjid. Serambi gue ngerti ini. Tapi nek untuk hati-hati lagi, ikhtiat lagi ya wis dianggap masjid wae ben ora usah ngobrol dunia. Bahkan ketika ono sing membayar utang nang masjid atau bayar apa ya misalnya di tuku pulsa apa bayaran yang itu ya ojo jadi, karena itu takutnya ditafsirkan itu yang kan tidak boleh jual beli di masjid ya. Dan apa itu ketika udiatus sholat fantashiru apa itu ketika sholat Jum'ah tidak boleh jual beli itu, apalagi jual belinya di masjid. Itu bagi yang tasawuf ora oleh bayar mau utang apa jenenge utang metu kurung bayar terus bayar di masjid. Ono sing sampai seperti itu. Ini hati-hati ning ngono kuwi. Wa qala lan dikau sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku asro jalamun ngurubake. Nah ini fadilah nih. Man utawi sapa-sapane wong iku asro jalamun ngurubake sapa man sirojan ing damar utawa lampu ngurubake fil masjid ing dalam masjid dikotrima kelawan sak kira-kirane tempat ya duru kang mengitari opo sinar lampu fil aini ing dalam moto. Jadi sampai tempat di mana cahaya itu bisa terlihat madangi. Nah gue fadilah lam tazil mengkora gingsir alias selalu always lam tazil selalu sopo al malaikatu malaikat orang gingsir ikut tastaghfiru selalu apa memintakan ampunan sopo malaikat lahu kanggo man sing ngurubake lampu. Saiki wis dadi listrik dadi ngurangi
fadilah. Nek biyen nganggo petromak ya kan. Saiki listrik ya, berarti sing oleh ganjaran listriknya ya. Cetik. Nyetet ke apa jenenge? Saklar lampu. Iki digawe anu ya. Bisa ini. Nek biyen lampu damar, petromak, saiki anu listrik nyedetaken saklar. Nek gelem nyedetaken saklar engko sampai atau sampai lampunya itu mati. Sampai lampu itu dimatikan. Sebelum dimatikan itu malaikat selalu memintakan ampunan kepada orang itu. Madama selagine langgeng apa zalika dhau mengkono-mengkono cahayane langgeng-langgeng iku fil masjidi ana ing dalem masjid, ing dalem jerone masjid. Sampai cahaya itu mati. Nek wis mati berarti malaikat nyuwun ke ngapura mandhet. Makanya dipadangke wae yo. Ning jadi masalah ngentek-ngentek listrik. Ya maksudnya ya orang ngono, tidak sampai berlebihan. Wong proses sholat sampai pikiran wae suwi. Sampai pikiran wae suwi. Apa meneh ning kono digunakake karo nggo ngaji dan sebagainya. Misalkan mati jam piro iki? Jam 12. Boleh njaluk ke ngapura dari mulai maghrib sampai jam 12. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku basato lamun gelar. Ke Kang selamat ke. Gelar hasiran ing tikar utawa apa saiki? Karpet, iya. Gelar hasiran ing karpet, gelar fil masjid ing dalam masjid. Iki masalah lagi corona dadi ora digelar. Oke, nek wong gelem gelar karpet ning masjid lam tazal selalu always, nek dalam bahasa Jawanya ora gingsir-gingsir, ora mandek-mandek sapa al malaikatu para malaikat, ora gingsir-gingsir iku tastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu kanggo man madama selagine langgeng selagine tetep apa zalika dhau mengkono tikar zalikal hasiru, mohon maaf, apa zalikal hasiru mengkono tikar sing lafale dhau diganti al hasiru ya. Apa zalikal hasiru mengkono tikar tetap fil masjid, tetap ing dalam masjid. Selagi tikarnya belum dilempit, untuk sampai beberapa bulan ya tikar dilempit. Itu di dalam proses panjang itu malaikat memintakan ampunan kepada orang yang menggelar karpet. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utawi sapa-sapane wong iku basato lamun gelar sapa man gelar hasiron ing tikar utawa karpet fil masjid ing dalam masjid lam tazal malaikat barbar iku ora kingsir-kingsir iku tastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu kanggo man madama karpete tetap di situ film iku fil masjid langgeng-langgeng iku fil masjid ing dalam masjid. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utahe sapa-sapane wong iku akhraja lamun ngetokake atau ngilangi menghilangkan sapa man kodrotan ing kotoran minal masjid saking masjid, menghilangkan kotoran sekira-kirane perkara sesuai jangkauannya sesuatu ya duru kang ubeng apa ma fil aini ing dalam mata. Akhraja mongko ngilangake atau ngetokake hu ing man
sapa Allah taala min a'zami dzunubihi saking paling gede-gedene dosane man. Nah ini fadilah gede banget nek nguwang kotoran sing ana ning masjid. Utawa liyane lah nyapu barang itu termasuk nyapu kuwi ilang dosa gedene. Allahu Akbar. Karena itu berkaitan dengan rahmatnya Allah kok dibersihkan, itu ya besar itunya fadilahnya. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane la taj'alu aja ndadekno sira kabeh, aja ndadekno masajidakum ing pira-pira masjid sira kabeh, aja ndadekno katuruki kaya dalan. Maksudnya dalan kuwi ya aja kotor, aja kaya kandang. Jadikanlah masjidmu itu yang bersih. Al-babu saniya asyara, kurang 10 menit. Hadza utawi iki iku al-babu saniya asyara, bab kang kaping 12 fi fadilatil ama ini ing dalem fadilahe nerangake ing dalem fadilahe nganggo serban, nganggo pira-pira serban. Zaman yang pondok biar lah serbanan saiki. Orang di serban. Dia serbane boleh di. Kala ngendika sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalnya dia terkondisikan. Kan nih jadi melu-melu. Zaman yang bulus. Masih duriah. Nabi seneng temene nganggo jubah, nganggo serban. Jadi santri padha nganggo serban. Kata jubahan barang. Ngendikane Kanjeng Nabi al-amaimu utawi serban ikuti jalul arabi dadi kuluke wong Arab. Kuluk iku mahkota. Serban itu merupakan mahkota orang. Biasanya wong Arab nganggo serban, kebiasaan wong Jawa sarungan biasa. Baju ya. Apa? Oh. Ya, jadi sorban itu merupakan mahkotanya orang Arab. Nek wong Jawa blangkonan. Fa idza wada'u mongko ari kalane ngelepas utawa nyelehake sapa wong Arab al-amaima ing serbane ing pira-pira serban wada'u berarti sama dengan wada'u mongko nyelehake utawa melepaskan izzahum ing kemuliaane itu memakai merupakan kebesaran. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane Kanjeng Nabi ta'ammamu padha nganggo serbano sira kabeh. Fa innal malaikata mongko sak temene pira-pira malaikat iku ta'ammamat padha nganggo serban. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane innallaha ta'ala wa malaikatahu yusholluna ala ashabil amain. Nggih. Jenenge hadis sing nukil saka Quran jenenge apa kowe? Ning nggon balaghah. Nyelempetke apa kae? Nyelempetke kalimat Quran bisa kan dai kuwi nek ngomong terus nyelempetke nukil hadis, nukil Quran jenenge apa dalam balaghah. Nah ning kene iki hadis itu muncul dari Quran tapi belakangnya beda. Innallaha ta'ala wa malaikatahu yusholluna ala ashabil amain. Innallaha satamene Gusti Allah berarti direct ning balaghah apa? Wa malaikatahu lan satamene malaikate Gusti Allah iku yusholluna ndongaake utawa ngegungake sapa Allah lan malaikat ala ashabil amaini ing atase wong-wong kang nganggo serban, ing atase wong kang nganggo serban.
yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Nah, dina Jumat serbane sing wis duwe digawa. Digawa ya, digawa. Lumayan ya. Sing urung duwe tuku. Wong wadon ya ora Jumatan. Ya golek fadilah sing liyane wong wadon ya. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane farquma bedani farquma bedakake perkara. Farquma bedakake perkara utawa bedane perkara bainana ing dalem antara Kanjeng Nabi berarti waktu itu wong Arab wa bainal musyrikin lan wong musyrik Quraisy kono iku al-amaimu pira-pira serban alal qolanisi ing atase kopiah. Jadi Rasulullah mengatakan untuk membedakan orang Islam dan orang musyrik itu gampang. Jadi wong Arab kan kabeh nganggo jubah toh, ora muslim ora kafir kan gitu. Karena memang jubah itu pakaian Arab. Bahkan sing lagi arep sholat Jumat yang nganggo jubah sing tukang kayak jubah macul ning pasar nganggo jubah, tuku ning pasar nganggo jubah, wong memang pakaian orang Arab. Lah untuk membedakan mereka itu orang muslim atau orang musyrik, orang kafir maksudnya Pak Rasulullah ketika akeh kuwi muslim ki nganggo serban. Jenenge udeng-udeng nganggo serban. Kae dingeneke ya, dikek apa jenenge? Nek khataman kene. Kan ning Mekah, baru ning Masjid ki padha ngaji. Pada apik banget ya lah, Pak ini delok ya. Lah nek wong musyrikin itu nganggo jubah ning kono. Nganggo jubah ning nganggo kae, peci kene. Kene Paulus ngerti. Ya. Ora sing cilik kae lho. Ora. Lah, nek kuwi itu kan di Arab untuk membedakan padha jubahane sing siji nganggo serban, sing siji nganggo peci, kopiah ngono ya. Kopiah, ora peci, kopiah. Nek peci piye ya? Peci, nek kopiah sing piye? Tapi di Indonesia kan beda. Jadi kalau kopiah di Indonesia itu justru bentuk atau itulah santri. Bedake santri karo ora santri. Itu bedake tukang ibadah karo orang gitu. Tapi ini kan itu kalau untuk membedakan orang-orang Arab itu wong Islam atau wong musyrik, wong non muslim, kuwi padha-padha nganggo jubah masalahe ning bedane ning nggon nek wong Islam itu mesti nganggo nganggo serban, nek wong Kristen, wong liyane Islam nganggo peci. Tapi sekarang sudah beda lagi wong Arab sing Islam. Jadi ku zaman biyen untuk membedakan ning kowe. Saking angel lek bedake krana padha-padha nganggo jubah. Nah kita nggak pakai jubah kan. Nah dewek gampang, berarti untuk mengkriteriakan itu beda lagi, beda dengan orang Arab. Justru sing pecian kuwi sing Islam gitu kan. Peci terus nek wong Islam apa sarungan lah ya. Soalnya neng Indonesia neng pejabat nganggo peci ya. Nah, beda meneh berarti kriteria Islam sarungan gitu. Jadi ora surban meneh. Peci meneh. Apa meneh baju koko mungkin bisa jadi kan. Sarungan ya kayaknya jarang sarung bedanya. Wong non muslim apa ya sarungan? Kayaknya orang tok lah tak kira. Mayoritas
yang kita lihat itu yang orang sarung. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane salat kurang semenit meneh sak hadis meneh. Salat ndongaake sapa al malaikatu pira ndongaake alal muta'ammimina ing atase wong-wong kang padha nganggo serban yaumal jumuati ing dalem dina Jumat. Dadi nek dina Jumat nganggo serban engko didoakan terus oleh malaikat. Tentunya didoakan baik. Ilahuna nakhtatim Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.